Terus saat niki nek kula jenengan niki upama nggih niki bahas masalah ngamal cilik, ngamal saithik nggih. Nek kula sampean niki umpama nimbang napa nggih, nayon-ayone gawe contoh ngoten nimbang jagung nggih. Jagung niku nek teng ceneng, nek ngarani ceneng nggih, sing kene timbel sing kene ceneng ngoten nggih ngarani nggih. Jagung niku nek sampean adahi ceneng. Nek ngarani ceneng apa niku pokoke? Pokoke sing adahi ngoten niku lho nggih. Sing kene timbel jenenge. Upama sak kilo. Sak kilo niku dikei jagung tenggene cenenge niku. Jagung niku disokno surmeh setengah dhuwur. Lah kok ra eneng sak kilo nduk. Sampean tambahi jagung siji. Sampean nek muni disepundi? Aja muni ra eneng kanggone. Ngoten lho. Wes, sampean tambahi jagung loro. Jagung rong iji niku lho. Plek ha urung eneng ambune popo to. Sampean tambahi jagung telu. Ijek muni neh aja. Ge opo jagung rong iji eneng bobote opo? Dekak biasane muni ngono ta. Lah nek teko 10 jagung, teko 11 jagung, teko 20 jagung lagi nyut plek sak kilo upama niki. Pun sane sampean sakniki ditakoki awake dhewe. Jagung sing ngarep dhewe meng jirim eneng kanggone apa ora? Nek jirike mang ra neng kanggone jirim, ya jagung sing nomor 2. Ya ra neng kanggone neh to berarti. Jagung sing nomor 3. Ya ra neng kanggone neh to. Lah jagung sing nomor 20. Eneng kanggone jirim mergo lagi nyut plek sak kilo. Bener to gak ngomong ngono kuwi? Salah. Sing bener ya mulai jagung pertama meng wis eneng kanggone. Jagung kedua, jagung ketiga sampai jagung 20 lagi nyut plek lagi sak kilo. Maksude kula sampean niki urip teng donya niki nek umpamane kok aku iki eneng rinong ratan iki kok iso nyingkrehno, tak singkrehne. Dan eneng ganjarane sepiro, lho aja muni eneng ganjarane sepiro. Iki kok terus ditumpuk, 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 ditumpuk sampai mati, sok ben totalan ditimbang akeh ndi ngamal eleke karo ngamal apike. Duh. Nek tinimbangane iki eneng duit 2000 repes nang tak sakane tak lebokno kotak masjid. Lho. Nang ngene ngapane ya duit 2000. Aja muni nang ngene ngapane. Iki nek wis terus kulino iki nglumpu. Ngaten. Nah. Contone nggih niki wae. Lah kula sampean niki nggih ngoten nggih sak lah ya lho aku kuwi lho kaya wiritan niku ya kaya ora ning kanggone popo ngono modele pikiranku ki mbuh pikiran sing pin astagfirullahalazim astagfirullahalazim astagfirullah sekletak sajadah diuncal terus nyekel krenjang nyekel larit ngono ki lho aku ki lho bendina ki kaya ora ning artine ngono modele iki neh jirine kon astagfirullahalazim neh ya sesuk neh bar salat ya astagfirullahalazim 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 iki kok kaya aku kok kaya atiku ora tambah piye-piye ya. Aja muni ora tambah. Aja muni ora tambah. Soale niki diklumpukno sok mben ditimbah. Dadi cangkem dienggo muni astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Dhewe ngoten niku. Aja muni gak ning papane. Sebab niki diklumpukno ditimbah. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairu yarah sapa-sapa ngamal senajan gedene sak semut bakal roh walesane wa may ya'mal mithqala dzarratin syarru yarah sapa-sapa ngamal elek gedene sak semut budak bakal roh walese ndongaten iki. Dadi kula sampean niki cangkem niku upama kok dienggo muni le kan budal sekolah to le wis jam 7:30 nang ngados kek terus sampean dadekan tanggane muni jegelem bidu imbuem we ngomong ngono tok rumangsane yo ya bener dosane dosa cilik tapi cilik
Lho. Nglumpuk ngeten lho. Le mbedal-bedal nang sawah to le kok tengok-tengok e. Sampean tanggane dadekan jegelem biduk ibu empe. Ono megawi ae. Ngono ki nggem desa gedhe ya desa cilik. Lah tapi nek kulino cangkem bonggo muni ngono terus, kan nglumpuke dadi sak trek to kuwi suwe-suwe. Lah apa meneh nek wis kadung biasa. Lho ngeten lho, cangkem nek wis kadung biasa. Biduk iwe karo mbok em lho. Ono kan ya nglumpuk to. Lah krikil niku senajan gedhe niku sakmono nek nek cok. Lah nek sak trek kan ya akeh to. Lho ngeten lho. Lah nek wis bendina cangkem kuwi kulino mbok nggo. Ngono, ya ayo kan tek-tekan tosok bini itu ngerti nih ngerti nih ya niki wau bahas fama ya'mal mithqala dzarratin khairu yar ngerti nih ya terus nggih niki wonten sami ingkang kula terangaken nggih walidzalika qala ba'du min syaikhi Abi Usman Al-Maghribi anna lisani fi ba'dil ahwali yajri bi dzikri wal qur'ani wa qalbi ghafilun faqala ushkurillah. Abi Usman Al-Maghribi niki ditakoki kalih santrine nuwun sewu yai kula niku nggih biasa kadang nggih maca kulhu kadang nggih maca kula dibinas kadang nggih ana muni cangkem kula niku nggih zikir nggih astagfirullahalazim tapi ati kula niku mikir liyane mboten mantep blas ngoten ati kula niku dawuhe Abi Usman Al-Maghribi ya kowe iku syukur marang Allah. Duh ngoten yai tasik kan syukur iya lah cangkemom dilakokno ngono karo Gusti Allah lah kulino cangkemom dilakokno misah ngono lah ya elek to. Nah cik piro-piro cangkemem angger-angger astagfirullahaladzim. Icik piro-piro cangkemem angger-angger subhanallah. Dan nek cangkemem karo Gusti Allah dikulinakno misoh, dikulinakno ngono mangga ya. Wis piro-piro cangkemem dikulinakno apik karo Gusti Allah. Jadi sepundi niku ya melok wae ngono. Mulane kados kula terangake kalau penginane jamaah tahlil piye kula niku mboten terusaken khusyuk melok wae jamaah tahlil melok wae anut kiai la ilallah la ilaha illallah mboten niku pikiran kula niku nggih mikir suguhane tempe to apa kok iki ora cocok karo alah pikiran ngono ndah wis melok ae sepira-pira cangkemem diku dilakokno ngono karo Gusti Allah ngoten niku